krungu ning gak praktek. Duwe ngelmune ning ora dinggo. Wis ngerti. Nggih, wis ngerti. Nggih, nalika dicontohke tenggene alam sewawu. Belum mboten alam misal niku Abdul Qadir niku. Kok ijeh digatek? Ora nganggo pedoman innallaha la yuridu bil fahsya. Nggih. Soale ngeten iki kula sempet ditakoki wong sing mertamu. Nggih, wekdal niku sehingga kula nggih penasaran. Wong kula nggih kenal nggih kenal sae. Bojo kan nggih biasa. Nggih. Sempet ape kula parani barang. Dadu ilmu ngoten ceritane janjane. Soale kula nggih gemes. Nggih. Soale aku iki kowe aja ngenteni jamaahku, aku iki salat ini kok gampang nah. Bahkan nalika akhire napa nggih mangku santri ini kok aja anut aku. Soale nek aku entuk legalitas kok ngene pengiran ngono. Kula niku napa nggih sempet gremet-gremet. Tapi kula pertimbangan kali kanca akhirnya gak usah mbarno. Ora nganggo pedoman la innallaha la yuridu bil fahsya. Gusti Allah iku ora ngarepno perkara sing elek. Lah wong kenyataane apike perkara nalika wong gawe hubungan antara lanang karo wedok iku ana sistem halal. Kan ngeten. Mulane piye bisa ben halal nganggo syariat. Kan ngeten ora kok angger ya saanane yo dipangan nggih. Ora napa wongku nalika akhire ngerti nggih tentang kehikmahan ora gelem ngamalno artine nerak wewaler nerjang syariat padha karo wong kang nganggo klambi kere sampeyan ketika klambi kere baju zirah ngerti waduh niku lho rompi anti tembak. Sampeyan iki ora pengalaman blas. Klambi keri. Nanging ora gelem melu perang lho, petinding. Bajune baju keri. Mulane diarani krewaja. Sampeyan ora ngerti ketoprak niku napa marai. Jadi nek teng Pati niku ana lakon Baron Sekeber. Baron Sekeber iku nggih senjatane bajune krewaja. Sampeyan ora ngerti keren. Keren niku ora sing arep iku. Sampeyan wis ala eling-eling. Bakot hasola monggo teman-teman muskasil wanita upangundang ala silatina ing atase bekakas ingsun. Fahal monggo nata utawi fahal monggo nata min mustarid utawi wong kang tuku imatuka iku fahal monggo nata min mustarid utawi wong kang tuku imatuka fahal monggo nata min mustarid utawi wong kang tuku iku maujud imatuka utawi aji regani aji kertonira kimatuma iku aji kertane barang anta kang utawi sira mashghulun iku ketungkul bi kelawan ma fa in istaghalta monggo lamun ketungkul sira bidunya kelawan donya fala kimata monggo ora ana aji kerto aji rega iku maujud laka iku tepet duwe sira li anna dunya karena dunya kal jifati iku kaya batang laki mata kang ora ana aji regane iku maujud laha keduwe batang. Eling-eling temenan wis tak undangan wis ana undangan nekani marang bondo dagangan sira apa ana wong kang tuku. Artinya napa? Segala sesuatu tentang kebaikan itu sudah dijelaskan. Kira-kira ana wong sing karep apa? Ana wong sing karep apa? Ora saben wektu.
Eh, ya ala salah. Kula aja santai mawon. Kula tapi sampean aja. Eh, soalnya napa nek kula wau anu rumangsa nek wis pengpengan. Eh, kula niku hayya ala salah. Ya kula enak nggih akeh. Ngoten niku wong geblek. Wekdal ngoten niku jenenge nganggoni panggonane wong geblek. Mulane sing dikarepno aja tuku barang adol barang larang nggih. Kalih rega sing sithik niku nggih ngaten niku. Janjane nek wong mau gelem ndang nekani pangundange Gusti Allah lewat muadzin sampean srekal nggih. Iku mau asline aji regane, aji kertane niku luar biasane terus krana wah gitu. Wong jam 2. Wah dipempengno temen Kang Tin ya. Wis masih Din totone sandi anu Din. Nah, karo ngenteni ape dipuk jam 2. Hakikine nggih ngoten niku. Nggih, wis ana undangan nekane marang bondo dagangan ing napa ana wong kang tuku aji kertane awane ya iku aji kertane regane perkara kang sira ketungkul marang perkara iku. Jane wayahe salat ning akhire ketunggul karo semayane pelang. Dadi yen sira iku ketunggul sibuk ngurus donya. Donya sira iku ora ana ajine. Sira iku ora ana aji. Mulane wong niku haibahe wong kemegahane wong. Niku tergantung seberapa seseorang itu ketika memegang agama atau syariat. Dia kaya apa? Nggih. Wah jarine sak sebulan niku sumuane niku aji regane niku jutaan. Lah nek wis ngene iki Mang. Suwane ora mandi pun. Mandi yo akhire yo embre. Kenapa? Ketungkul karo urusan donya. Donya niku napa? Seneng sing mung sedilo. Dadi wong nalika akhire ngolet jret sak jretan. Jret niku akhire nggih empun. Ning sesuk melek baleni menek pun penyakitan. Lah hakikine kasus niku wau nggih teng bagangan. Nek nganti Ndolo Kusumo niku gak ditutup. Niku saking ndrakike aparat ngoten. Soale napa nek ora ditutup niku bakal menimbulkan traumatik tumrape masyarakat. Lah wong iku gas ditutup mawon. Ning kira-kira apa ditutup? Ya mbah. Kan ngeten. Soalnya nek ndake aparate ndake pemerintah pemerintah daerah ndake tetap ditutup kudu. Umus ora layak. Mboten lah. Iku nggih ngerti tenaga pengajari dari takfite apa bener-bener wis untuk kesanatane betul dereng kok. Dereng mulane Dela sampean selamat ngoten mawon. Nah, ini keluargane uga kejebur. Soale golek guru niku disyaratkan, nggih. Kudu golek guru sing temen nara angger guru iso suwuk, guru iso suwuk ya sampean aja meguru. Nggih, karuan sing iso nyuwuk temenan. Nggih. Ngoten niku asline mboten saged. Imuk delah dikek mandi pengiran. Hakikine sapa meneh sing macakno nggih padha mawon. Ning sing aweh mandi itu pengiran ngoten. Dilalah niku pangeran ngiring wong sing gampang diakali mrono ngoten mawon. Asline padha-padha gak iso. Soale rekodane menungso, rekodane makhluk niku gak bakal klapeti tenggene awak-awakan apa meneh awak-awakan liya kare-kare sampean gugu sampean iki jane sing gugu sampean bos. Dadi menan wis ana undangan nekani marang bondo dagangan ingsun. Rupane ngamal bagus. Apa awakmu do cepet-cepetan gelem melu tuku. Lah aji kertane awane ro iku yen aji kertane regane perkara kang sira ketunggul marang perkara iku nek sampean ketunggul teng gene
urusan akhirat sampean bakal ono ajir gane besok nek gone akhirat nek ora yo ora. Dadi yen sira iku ketunggal sibuk ngurus donya, sira iku ora ono ajine. Krana donya iku empreh kaya batang kang ora ono regane. Lah ngoten niku uga makabian, artine ora kok fungsine donya iku terus kaya batang boten. Nggih. Ngoten niku nggih tergantung kecerdasane kula jenengan nalika mensikapi perkara sing dadi amanate kula jenengan saking Gusti. Afdhalu ma utawi luweh utamane perkara utawi luweh utamane barang yatlubu kang den sumrih sapa abdu kawula minallahi saking Allah ayakuna iku yen to ana mustaqiman iku wong kang jejeg ma'ahu sertane Allah. Ola dawuh sapa Allahu taala Gusti Allah taala kanthi dawuh ihdinas siratal mustaqim. Ihdina mugi nuduhake panjenengan dhateng kita ing kula as-sirata ing mergi al mustaqima kang jejeg lempeng. Ngertos nggih mergi nggih? Ngertos mergi. Tombal gak ngerti ya dadi. Beda lah, tahu. Afdhalu ma yutlabul abdu. Yes. Afdhalu ma yatlubul abdu inallaha yakuna mustaqiman ma'ahu. Jadi panuwune kawula marang Allah taala kang paling utama yaiku supaya bisa jejeg ajeg taat marang Allah taala. Mulane nalika fungsi otak kula jenengan kanggo tafakur mikir-mikir tenggene ngersane Gusti Allah nalika kula jenengan salat nek salat iku saben sedina suwengi suwengi ping sing pen lho sing wajib ping 5 papate telu papate telu berarti pate kae ping 12 12 ping pira berarti papat telune siji lorone siji artinya apa angger pas tekan Fatihah kok ihdinas siratal mustaqim sampean kudu ngrenteke penjaluke jenengan supaya iso jejeg ajeg taat tenggene ngersane Gusti Allah kanthi pituduhe Gusti Allah supados kula jenengan diparingi margi ingkang leres ingkang jejeg. Kira nek angger pas salat ya jeling ngoten niku. Masa ihdinas siratal mustaqim saidinasan ngoten niku lho. Sampeyan nalika dhuwur 3 rakaat. Telutune ya ora eling blas. Sobek sampeyan. Apa gak ro artine? Lah nek gak ro artine mun kula cawisi bukune nggih. Nek sampean jera ro artine sampean karepe piye? Kira-kira Fadlub minallahi al-hidayata wa wallahu alam bisawab.